와우. 아르. Guys, 배다. 딱 이렇게 나니. 르막 mesinnya. Pieni masalah lan jerone kok bonggol telo. Kalungnya anyar. Rasuting gerang bulan. Wis kawa. Ki. Terus ye. Kerja nang ndi? Wis balik. Mulai. Kira guys wingi iki dituku wong critane, guys. Lho kok oline ora munggah. Dadine nyeket. Iki trai rong sempet. Lho, nalpotku nyapu iki. Kenapa nyapu kok saya aku nyukur nang ora mungkin nonton yang kono kan iki kok. Oh, iki ditabrak nang anu wingi iki. Ditabrak nang sapa jenenge? Arep. Ah, semarepe. Ya Allah, nalpotku guys. Tombur arep wingi iki. Gancuk. Aduh. Kowe nyarap opo nek? Wah, bongkahan kayu nih guys, trayek ini cetek geni guys ya. Ini cetek geni. Ini prai kabeh berarti wong-wong ini. Ki isu-isu aku ya kok isu usahawan nih ya ki ya. Awan guys. Aduh, melewat kabeh iki pedahku iki ditubruk ning arep iki. Ki lo guys, terjadi nyeket ning kene lho. Oline enggak mungkas sampai kok kene iki. Herman endi iki? Kok nggowo ki pedhare digowo? Eh? Pedhamu, pedha pite? Heeh. Lah pedha ki ngapa? Enggak rusak. Oh iya. Suarane kayak bedek guys ya. Ki arep nyayur opo ya? Aku arep nyayur botok apa? Botok tempe iki arep. Tempe kok botok? Oh iya ding ya. Enak botok. Botok sama karo tahu. Guys, iki nggih kayu bakar guys ya. Jenenge desa sing ngene iki omah. Samplak ya sing iki guys ya. Tapi apa-apane paling tidak wis ketoto guys kuwi. Maune kamar ning kene iki jan peh melase guys aku ndelokne bebine. Saiki ning kono. Ning kono isi to nek. Enak to. Aku ini gajian YouTube nih. Kuar jalo ora. Delo ya. Ya engko tak kayak iku. Gajiane alha. Ha? Pedal lak suruh ngira nae. Suruh piye? Teko bite. Pedal ndi sing suruh? Ya ora. Iku aku buku ngono karepe. Ora usah wis urip kok ya. Lah kontakku endi? Lah kontak nang omah. Enggak. Lah aku ketinggalan mangane kuwi. Siko. Enggak usah, sing kok ben ora ora nganu ki. Engko kira kok serius iki? Hah? Aku iso lah loro kok. Aja, aja. Aja kowe sing gawa. Engko tak bongkar berak mesine. Ganti setang. Ya kok sedene ne. Ya iya to. Wis ae to. Hah? Ya urung. Hah? Sinyang larang. Lengkap ya nyang 4000 iki. Oke okay guys, di pagi hari ini Anik mau nyayur apa di sini nih? Tempe dibotok. Tempe dibotok, guys. Ya aku ora tau syuting guys ya. Wingi alhamdulillah guys, berkat dukungan njenengan, berkat sampean support ditonton ya. Ya bagus admin sik gajian lah. Sik gajian YouTube. Ya alhamdulillah. Aku telat gajian raya wingi nane guys. Apa jelarane kok telat gajian pitarane ya? Ora gajian sebulan wingi, bulan sebulan tok lah enggak gajian aku. Tiap dina walaupun toh nggae konten isih gajian. Ini buatan apa nih? Ya ora nggae konten to lara karo kowe lah piye ngene iki iso repot. Repot. Motor di
garapan kayak ngono nak. Lah iki mau nganu guys, renek garapan. Maksudnya nek garapan telu ya isuk tok jam 7 sampai jam iki mau serampung. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Terus iki mau ya tak sempet ngene ane karo ngendaki motorku lho guys. Bro, mantap gak dibuka jiko-jiko kok badan ngono. Ya ora kok dol-dolen. Ki ya. Motor wong ngodol mahane lho motor sing ae. Nek mbak anu kayak tak ewan aman ta. Dandani arep yang nambahi. Dandani ono lho. Dandani ya. Entah ibu tak jerok muncul, boleh macam ni. Asal kita mana-mana. Lah, mudah tak ni orang kena aku sih ni marah ini. Mesti bengal kain bu, dia tak nak kain. Nanti. Anu, di kelas ngaji sama dandan pertama. Lah, aku nyapa dandan yang kono. Dandan kita sengaja spare pate. Oh gitu. Jadi enggak molor-molor. Ngono lho, Nek. Karena molorane apa? Spare part garek masang plak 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 plak. Spare part apa? Spare part suku cadang. Tapi dandane bebas nek aku enggak maksa. Kon ngene aku ngono ora maksa. Bebas wong dandane. Oke, lu bebas ya, Mas. Wong bebas. Bebas, tapi lagi aku ora menggunakan BPJS. Oke lah, yang jelas kan menggunakan BPJS lah dandan. Murah tuh BPJS, kayak mau BPJS mau ngorop ya. Ini backlight lah guys, kalau backlight guys ya, backlight. Nah, langit kan norak lah guys, backlight. Dandan gini aku ke, kan ya guys, aku menerima hutang, wih hanya orang tertentu. Istilahnya ini, piye ini yo. Aku semua hutang-hutangi, soalnya, semua ribet. Enggak oleh ngutang-utang aku. Aku piye ya, cara arep nagih iki bingung. Wis piye mangko lah. Mugane ngene aku duitku ngene wonge lah 2 juta jarene nek. Urung, tapi ben. Rezekine mangga sepenak aku kan ngono to. Rezekine sepenak aku, lek ngono dibayar kono ora kono wis ben. Ikhlas ya ora, cuman ya piye ya. Kebacet. Aku sih ora bakal ikhlas. Arep belajar ikhlas ya angel. Cuman ya, cuman ya piye ya. Prinsipku ki aku dandan iki mongki ya enek garansi. Yeah. Tapi aja utang, alas gah. Makanya aku ngutang ne wong tertentu, guys. Tidak harus disebut jenenge tapi tertentu. Ya kaya ani ini ki utang lah. Karena aku ro wong iki piye ya. Cara duwe ndang dekeki. Senajan iki ki paribasane wong gak duwe paribasan tapi soal utang komitmen. Utang ya utang jaluk-jaluk. Wis senengku. Sing ngono kuwi guys ya iki alhamdulillah ndek kesempatan syuting karo Anik senajan gambare ora tek pokro terus skemane syuting ya ora tek genah yang penting piye ya. Aku iso kaya mengabarkan bahwa Anik juga sehat. Iki lho guys backlight lho guys ya. Backlight. Belakene nek ben backlight kok. Nah, ngono lho. Enggak baklet. Enggak perlu. Ngene iki ademu tigale ora ya? Apa? Ngan lombok ya. Gale uga. Gelem mau ngene iki gak gelem. Kayak tok bogol telo kok ndi weh? Golek kok bengkok kok Mas. Nerawan Pak Ibu mulai sekolah, mulai sekolah, golek duit. Nggih ngayu. Ya gase kadang angel Mas golek gas. Udah golek wedo ni. Ngono. Heeh. Anu kula duwe rezeki ya. Kowe tuku tabung gas iki tok. Minimal kowe ndek loro. Cadangan. Oh, gitu ya. Jadi enggak mengandalkan satu tabung. Umpama kowe tabunge sitok entek kena dengge nganu to nih, sarepan. Aku bukane piye-piye. Aku biyenkan duwe tabung gas gur sitok ngono kuwi. Bingung sekali entek entek bingung. Walah. Akhirnya aku duwe rezeki tuku gas papat tau tabunge tok. Nanti 5 ngene aku. Tabunge tok. Lho tenan. Dadi kancane buwi yang tuku gas. Ngene aku santai. Isi enak. Lah koyo contoh misalnya galon, ngene aku galon gur tuku sitok to sekali entek nek ditinggo renek kayak ngene aku ora tau godok banyu. Ya amit wae. Enggak bukane piye-piye guys. Ngene males godok banyu ki bukan berarti lumuh utawa malesan gak repot. Ngono to. Repot cetek geni tidak njowo apa. Wes repot ki aku gaweane numpuk, heeh. Wes tuku galon. Lah tuku galon gur sitok. Lah sesuke meneh. Gak enak entek renek galon wong adol
tak ndel kosong kabeh mumet. Ndur rezeki galon 7 wae. Wes. Dadi, heeh, dadi iki galonku alhamdulillah sik 4 guys sing metu isine. Alhamdulillah. Tak bungkas sing metu isine sik 5. Sik 4 lah rasalah. Ngono. Dadi iki enggak harus tuku sitok-sitok cerendil jadi alah gah lo sekali tuku kah sisan lo sisan oke jadi iki guys bilang lagi aku gajian guys yo gaji YouTube jadi aku yo saya tinggal Bu Menteri tak bagai guys karena aku sadar aku deh nggak konten aku deh video kura bledak guys yo semoga saya nonton video kura Bu Menteri karena subscriberku awalnya kan senengannya vlog-vlog desa neng vlog tentang mekanik kan enggak sepiro sokeh sih seneng tuh nih jadi ini sokeh tentang vlog desa kayak ini lah contoh misalnya seperti ngarawak ini kita tak berita nih guys aku gajian ini tak berita nih mbuh nominalnya piro-piro aku kayak karani ya penting aku ikhlas ngono loh penting aku ikhlas terus anik juga kan ben tambah bisa semangat alhamdulillah anu syukur-syukur tiap bulan saya gajian terus guys yo dan full dengan videonya dengan Bu Menteri pastinya aku juga wis tak urusi Bu Menteri kan ngono artinya yo bulanannya mesti tak kayak guys kena nggih mangan kena nggih kebutuhan sehari-hari anu no lah iki gajian sing iki guys aku syuting karo Bu Menteri kan belum seberapa dari tak hitung guys tak hitung per hari aku syuting karo Bu Menteri itu piro dadi kabeh tak hitung guys enggak langsung Bu Menteri tak kayak sakmene sesuai pendapatan dhek guys ngono lho sesuai pendapatan dhek ketika tak syuting dan pendapatan video iki entuke piro kan ngono guys yo kan ketok kabeh guys ketok kabeh iso dijir iso ditung kemungkinan koyo ngono dadi niki syukur-syukur engko bulan depan iso gajian meneh dan full syuting dengan Bu Menteri pastinya juga gaji Bu Menteri semakin banyak kan seperti itu. Oke guys, wis ngene guys yo. Dadi niki acara pagi hari ini aku tak njimuk montor dik terus lanjut kerja ning bengkel. Piye salam-salam nggih subscriber piye nik? Oh, bingung ora mikir bingung lek rek mangklekmu lho. Lho rek-rek lho. Meripatku meripatmu lho sik ombo meripat. Lho, ning ndi? Aku ora kene iki. Hah? Ana lho, ora enak. Aku ora kene iki pancen jemuk Rizki paling. Boleh kuwi lho matamu nek. Hah? Ora kena. Ora boleh dimurek iki. Oh ya guys, wis ngene guys ya, aku tak mantuk dhisik guys ya. Jemuk motor iki segera tak tel-tel dan ternyata kurang go kontake guys. Oke. Okay.